Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma wa razukni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Az-Zariyat ayat 31. Qala fama hatbukum ayyuhal mursalun. Qala fama khatabukum ayyuhal mursalun. Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. Linursila alaihim hijaratan min tin. Linursila alaihim hijaratan min tin. Musawwamatan inda rabbika lil musrifin. Musawwamatan 'inda rabbika lil musrifin. Fa'arajna ma kana fiha minal mu'minin. Fa'akhrajna man kana fiha minal mu'minin. Fama wajadna fiha ghaira baitim minal muslimin. Fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin. Wa tarakna fiha ayatan lil ladzina yakhafun. Wa tarakna fiha ayatan lil ladzina yakhafun. Lil ladzina yakhafuna
warhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna wa razaqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Fama khatbukum qala ngucap apa? Nabi Ibrahim. Fama khatbukum utai apa tingkah sira kabeh ayal mursalun wong kanthi utus. Ayat sadurunge nerangno nalika Nabi Ibrahim ketamuan beberapa orang ana sing nerangno wong 7 wae ganteng-ganteng gagah-gagah terus ngandani nek bakal duweni anak. Sing wedok ya kaget, mau aku wis tuwek. Gabung ini mosok duwe anak. Akhirane ya wis ngene iku dawuhe pangeranmu. Akhirnya terjadi dialog. Fama khatbukum ayyal mursalun. Ngapunten nggih. Jenengan menika badhe ten pundi? Tujuane ten pundi? Akan kemana? Qalu jawab saake para tamu ursilna diutus ingsun diutus kita ila kaumin maring kaum mujrimina wong kang padha dosa. Niku Nabi kula menika rombongan ingkang diutus oleh Allah maring kaum sing padha dosa. Dadi kawitane Ibrahim yo kaget iki ana wong kok gak arep panganan. Padahal tak masakno sing enak. Dimasakno apa meneh? Krengsengan, rendang, apa nih? Gulai, sate. Rendang ku masakan terenak di dunia loh, Rek. Sate termasuk. Niki. Lah ya wonten panganan enak-enak kok gak didemek blas. Nabi Ibrahim ya rumangsa wedi bukan surat Hud ayat ke-74 saterusé. Falamma dzaba'an Ibrahim ar-ra'u wajadul busra yujadiluna fi qaumil lut. Inna Ibrahim halimun awwahun munib. Ya Ibrahim a'rid an hadza inna qad ja'a amru rabbika wa innahum atihim adabun ghairu mardud. Jadi para rasul iku mau tamu iku memang diutus khusus apa istilahnya duta dengan misi khusus untuk menghancurkan wong sing gawe dosa. Linur sila supaya ngeculake ingsun alaihi ngatasi akeh hijaratan ing hijarah. Apa hijarah? Hajar watu mintinin saking lemah. Watu teko lemah apa jenenge? Hah? Apa? Watu teko lemah. Kok dembul sih? Malam. Hah? Malam berarti. Watu teko Lemah. apa? Soto. Batu bata.
Watu nek teko lemah iku jenenge batu bata. Terus musawamatan diarani, ditulis, dijenengi inda rabbika salinge pangeran sira Muhammad lil musrifin. Apa musrifin? Ngeliwati batas. Iku wis keluar dari sifat kemanusiaan. Lah ya apa lanang kok seneng karo lanang. Iku jenenge musrifin, melampaui batas. Jadi supaya diutus, jadi dikai boto. Lah watu teko lemah jenenge apa? Boto. Botone cilik-cilik tapi. Sampeyan tahu dolinan gawe boto? Nggih. Apa sih gawe cithak? Gak tahu. Sampeyan ro korekan. Korek jazz. Lah iku digawe cithakan, wadahe iku digawe cithakan foto. Lha ngono iku biaya tak obong barang. Lah iku iso ana jenenge dhewe-dhewe. Si A, si Fulan bin Anu. Ina bin Inu. Dadi wis ana catatan. Musa mamatan darabi kalil musrifin. Nek cara saiki apa? Ya santet ngene iku, ana sing tuju. Biasae sing tuju iku bine iku gak bin bapak, tapi bin ibu. Terus Fahrajna mongko ngetake sapa ingsun man ing wong kana ana sofia ing dalem kaum minal mukminin saking wong padha iman. Dadi wong sing iman iku ditokno teko kampung kono. Ya apa carane awatono? Ya pirang-pirang carane. Misale aku kepingin nyambangi dulurku sing kono, akhirnya metu teko kampung kono. Utawa sik durung mulih di tempat kerja. Nek cara saiki kan ngono. Waktu der wong-wong sing iman ku posisine di luar lokasi. Fahrajna mangkana fiya minal mukminin, bisa jadi sedang kerja, bisa jadi mbono buta napa sehingga metu teko kampung kono. Mungkin pas rekreasi. Tadi begitu serangan datang, wong-wong wis kane kono. Belanda kene surat Hud. Endi mang? Astagfirullahaladzim. Balama jamruna jana aliha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil mamtud. Ayat 82. Musawamatan inda rabbika wa ma hiya minadz zalimin biba'id. Sekol-kolakar. Semangsane teka perintah ingsun dadekake aliyah safilahan dukure diwali ditekek ngisor wamtarna alaihi hijaratan min sijil. Terus diudani watu min sijilin saking kreweng. Boto ya termasuk iku mah ya. Termasuk boto, kreweng. Mamdudin kan terus-terusan. Nah, ketika udan kreweng. Lah nek tontonan lah ya wis gak iso apa pisan. Surat 54. Surat apa?
Al-Qamar ayat 33. Kadzabat qaumul Lutin bin Nudzur inna arsalna alaihim hasiban ila ala luti wa najainahum bisakhar. Sak temene ingsun ngutus ing atase akeh hasiban. Napa hasiban? Udan watu ila ala lutin kejaba keluargane Lut najainahum bisakhar. Ingsun selamatake dalam waktu subuh. Jadi waktu subuh aksi penyelamatan kaum keluargane Lut di selametno kejaba apa? Bojone sing tuwa ila juzun minal ghafirin termasuk wong sing hari mlane Indonesia am amintum mau fis sama terus air sila alaikum hasiban terus kapal temenan gitu sing temen boleh kapal apa taru sama sira kabeh lamun awal menimpakan ayat pira sih iku 19. Am amintum man fis sama ayur sira alaikum hasiban fasata lamuna kaifa nadir ayat 17. Apa tarmo aman sira kabeh ing wong kang di langit lamun Allah ngeculayan sira hasiban apa Bang? Udan watu kerikil foto. Terus di mana? Fahrajna man kana fiha minal mu'minin la wa sing iman di selamatno. Pama wajadna mongko ora nemu sapa ingsun fiha ing dalem kaum ghairu baitin liyane omah minal muslimin saking wong kang padha Islam. Nah, wong sing Islam omahe selamat. Penghuninya juga selamat. Wa tarakna lan ninggalake sapa ingsun biya ing dalem kaum ayatane hal dadi ayat tanda bukti lilladzina kanggone akeh yakhafuna wati sawake al-adab ing siksa al-alim kang lara ditinggalkan oleh Allah Bekasi sampai saiki sih ono tapi aja sampai wani rono zaman nek rono kudu nangis supaya gak kenean siksa kaya kaum iku mang. Jadi bukan tempat wisata tapi tempat untuk merenung. Jadi sampai saiki sih ono bekas-bekas itu sebagai pelajaran ini iki lho adabi Allah kanggone wong sing berbuat dolim. Lah ya gak dolim. Lanang kok seneng karo lanang, wedok karo wedok. Lanang iku medine seneng karo wedok. Jadi lilladzina yakhafuna adzabal alim. Jadi akhirnya terjadi adabe Allah. Di sini ada pertanyaan. Jadi tamu Nabi Ibrahim dalam rangka misi untuk menghancurkan kaum yang melakukan kemaksiatan. Sing kemaksiatan belum pernah dilakukan oleh manusia sebelumnya. Jadi itu pelaku pertama. Jenenge apa? Trending setter. Ya ngono. Kan gawe trending pertama pelaku kan pertama. Sekian ngaji kita, semoga memberikan kepada para kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin. Doa pagi hari, Allahumma bika
asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu. Orang tua, Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyid istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu laka bi ni'matika antivirus. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana dalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.